Iki sarene kabeh wis nglompok kabeh, kajatku yo wis iki mulih mau atur nira. Nggih, mengke njuk sang keluarga nggih. Kedi-kedi, terus jadi pesannya naik dan damel nyekar dateng yud iya yang sepuluh ya sepuluh ya ini ngeten ya pak pulang gak namun pilih pulang gak sakter mau titah terus ya sehingga so jagat kita sedaya ini ku umat di wong Jawa sedaya dorongan ngulih-ngulih budaya budaya bab nopo wae teng pundi mawon sedherek-sedherek sedaya kang kula ginamani lele mandal pilih sing nyekar teng kene sesepo niku mboten musrik niku mboten tantangan kalih Gusti Allah mboten tantangan sedaya nanging lek ajeng ngene budaya ngene iki nanggap kesenian nopo mawon tulung kok iki sebentar nggih pun kapok ngundang kesenian nopo mawon jagen kula sewani pun nggih mergo ditimbali kula mungkin matur lek boten diterke nggih boten genah dalan nggih sedaya nggih pun kapok mungkin matur adem panas aja nyalani jaranane kok awake rodok legrek maksa ndelok jaranane sampai surup kok nyalani jaranane kowe barang ro. Dapuk ning ngarep iki aja mok sia-sia, kabeh dipikir. Tirakat sing tenanan kabeh dikancani, kancane diomongi. Aja mek dadar-dadar mecut satu gulung kuming mencolot tiro bala. Ora ada paedae ro. Pecut kiai sama di mana? Pecut, duduk pecut sih mau pecut nih duduk. Mandi sapa ngucapmu belum mandi. Kowe japane mau sepul. Raine ngono wis mari lek ayo wong iki tak dadi tenanan. Ora dadak bingung golek sing mori gone wong mati sasa moga-moga wene jaranan ki opo ngeden-ngedeni wong sing kabeh iki bareng kulo. Wis kabeh tak oleh kabeh sene iki aja kapok. Aku main ngelek-ngelek. Wis padha dedongane wae. Aja nyalane siji lan siji ini. Iki mung mulih wis ngoten ngene lho. Ampun, ampun, iki kenapa terbetitur, kenapa ngalah langsung mateng nange. Iki terus engkang kenton sami kinaringan di hati-hati. Nah, ini sedoyo niku mboten. Apa niku mboten kanggungan sapa lu. Gitu, kita ada gerang langsung ke Joyo, kita langsung rombongan dan kan kita saja kita langsung paham kata-kata itu aku sepisar mana aku menggini orang kok perkorot nesu popio orang perkorot kocokku gak didapun orang ini sing salah kabin ini mengaku yuk kacau teko yus aku yus mau ngele-ele aku satu mau titah tak balik ini mana. Ora sak karepku dhewe. Wis terserah wong sing arep omong jaranan iki kere, jaranan iki ora dadi, jaranan iki genceng ya wis bene. Sing penting tak jaluk kabeh ayung ngene budaya sing apik. Wis akeh conto-contone sing elek, ora usah dicontoh. Aja nuruti grupiah. Diopeni senenge sing tenanan. Dalamku mau biru. Dalanku mau ndindasken iki. Dalane mung ndindase wong sambat cikone. Sambat iki. Sambat. Minyak. Kang. Jok minyak, kano minyak. Pamit kali. Tuan rumah, bawa ini tuan rumah. Jangan bapak sih. Nah, saman serne. Nah, ini putra ini. Terima kasih.
siap pun insyaallah nego anjing bau dan izin dilaksanakan pun ya dilaksanakan pun nama pencarian bikin awal lagi pun monggo buat Gracias.